Lima Entertain. Kae rembulane yen disawah kok ngawe-awe kaya-kaya nyelengake kanca kabeh catur sore-sore halah gedhok dek asale saka tela motong ngantuk atine rantok aja ngono dek aja ngono kadang janji aku mangkok lima ingkang tampil dening Bopol Piyanto Sujaro ingkang sakuyung dening live streaming cerah foto Cicanto yo sore-sore Nun kaulo nun sesarangan kalian campur sari 5. Yuk. Ki sugeng rawuh ugi Mbak Ati Anugrah alhamdulillah yatim rembang Pak Edi Medista Entertainment. Hey.
KPWS niki KPWS, rencang-rencang. J. Alhamdulillah. Sing penting lah padha guyub rukun. Amin. Papian tuh ngatur alhamdulillah matur sembah nuwun sampun. Niki Sampun KPWS kedah. niku kepanjangannya napa singkatannya napa Pak? Penggemar. Oh, sejabut kirain kita. pecinta penggemar. Penggemar sama pecinta beda ya. Jangan cinta itu berat. Jek monggo sing ngajeng Komunitas duet kali kula penggemar monggo Pak Ngajeng wayang duet monggo. Sejabodetabek. Monggo, Pak De, Nggih, monggo. perwakilan monggo. Lah niki lho. Mangga. Masak saya sendiri terkaja gandengan loh, masak saya enggak. Nanti sarang-sarang direncangi kali serombongan. Jee. Ini suatu kehormatan buat rencang-rencang KPWS. Monggo, monggo kersane. Urip ana Iya. kutha gedhe tukake isin senadyan sesedem bakal kasembat dan monggo Pak ampun joget-jogetan monggo duet kali kula monggo Pak Monggo Mas. Serombongan rencana KPWS. Penggemar wayang Sejabodetabek. luwe becek patenan perpisahan selesio mangi samudana marang kula warga putra lewat jenjanging alismu kumaha nglandang rasane atiku wes serius aku isih mampu ngladeni selamu mongko kowe becanggunmu senadyan becanggunmu katuko engremku jiwa ragaku kangurung kahurmatan mangro rupa katrio pinjo KPWS pripun niki Pripun Bina? ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah aku bar pijet rek rasane pengen ngaan turu aku Bar pijet ki mau. Wis pena ta? sujune nek tukang urut Mas Gratis. gratis Nek dirimu gratis nek aku beto. beda Pasti masa njaluk kredit kan. lah apa ya sampean tegel Kayak beto. anake telu Pilih-pilih kasih yo. Jee. Ora berkah. pripun ora berkah, KPWS yo. pripun niki Dibeda-bedake gitu. mboten Sampun iki Takut. KPWS. Pripun? takut Napa niki? urip ana kutha gedhe tukake isine apa wae senadyan sesedeman pastel kasembatan Sampun Kak. saku kok nggur kae
dhewe sayange wis duwe wis kadung tresna sabar Bang sabar Mbak Nina iya boten mareh sumpah ning batin yen kula pribadi kawin tekad ati ora bakal luruh ganti sumpah wis janji arep sehidup semati senang lan sedih bareng-bareng dilakoni Walas manis rasane iya sayange wis duwe bojo rasane ngati sumpah ning hati yen kula beli dadi kawin kabeh ati ora bakal luruh ganti sumpah wis janji arep sehidup semati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni jamualas manis rasane iya sayange wis duwe bojo wis kadung tresna atur suwun rasane ati matur sembah nuwun ya Allah ya Allah ya Allah Dek ini lali karo aku kok yo sok 5 entertainment dipangarsani dening Bapak Bianto Sujarwo ingkang gadhah kawasan Satria Jaya Jalan Serojo Monggo dulur KPWS 5 entertainment ayo padha joget iya iya Metro Production dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangun nganti lingsir trengenge ana kene aku nunggu kowe SMS
bae ya. Pipimu mesti tak jiwa, Lali janjine kandhane alasane mangkelake sapa wong sing ora gelem kadung dandan kowe ora teko janji ayo Mas ditepati. Agus, sedak-sedak ra krungu. Mas Agus saya budek Malaikat liwat budek tenan lho. pura-pura Kesumpel. budek. Heeh, kesumpel karo sumpit. Ora malaikat liwat budek tenan lho. Ayo Mas Agus. Mas Agus. Tok. Pos mie ayammu Pos mie ayam. Mie ayammu pos ora payu. Wah wis. Jan-jane kowe ning endi? Allah gelagatmu saja nyopiani. Hey ha hey. Hey ha hey. Bunda Nina ayo. Iya iya iya. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangun nganti lingsir rengenge ana kene aku nunggu kowe SMS rambas yen telepon malah tak mateni mangkelaku pipimu mas kita adimu cewek ala cewek lali janjine kandhane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelem kadung dandan kowe ora teko mie ayam wis ra payu ya Allah ya matur suwun ya Allah gayamu nganggo Gus peci. Gus Ora emang nek wis pecinan ora wangun nyawer kata siapa ayo tokke Gus wah seneng Pak aku sing seneng maksudnya Pak Ayo ben laris mie ayami. Heeh sedekah karo para ketemu karo sidet. aku Ayo. pokoknya nek ra nggodhet isin anggrek Oh. jagong penyanyine aku duit ora double isin Isin. Isin. Wong iki biduan sing pinter golek duit mending tok. nitip utawa Pak rekeningnya wae Pak tak transfer Hancus Agus Modele Kris lho ya. Tenang Mas Agus, sing mie ayane biar lancar barokah. amin Monggo katerus aja nggih Pak Ketua monggo. jane kowe ning endi lanjut ke gelo Mas ya Iya. Hey, ha eh, ha eh, ha eh, ha eh. Hatiku kencan karo wanita liya. Yo, yo,
Medista. Masa Allah. Kaya ngene rasane. Pak Edi. Medista. Pak Edi. Serimpinan. Kaya kaya HP niki ana kuwotane ya. Dicelok terus nyekel HP. Tidak menerima QRIS. Kes ono. Anane langsung cash Pak Edi. Pak, ntar habis ini tukang soto, buah soto. Oh iya, Aja didelok Pak, aja didelok, etok-etok raro. Oh iya. Wajib ya. Wajib. Soto ini tambah barokah tambah lancar. Wajib nyewer. Wajib. Pokoknya- Pokoknya aku ini harus wajib. Undangan orang gowo double isin. Isin. Pokoknya kondangan yang daerah Bekasi ono hiburan campur sari orang Siap. double ya isin Oke, tenang. oke baiklah. Monggo lajeng e kaya ngene. Kaya ngene lakonku. Nang apa sering Ngomong paring barokah. Matur suwun dhumateng Bapak Ketua SSCI sedulur semacam. Yo, lima tertahingan. Garwane wong liya Mas. Pianto Sujarro. Hingga ke dalam Iki lho bocahe. Jalan Seruda Satria Jaya Permai Blok C1 nomor 3 RT 005 RW 12 Satria Jaya Bekasi Utara Tambun Utara. Yo Karwane Pak Ketua SSCI Korwil Bekasi. Wong ayu sing tak tresnani Rina wengi. Rina wengi wong tak impi-impi aku ora bakal lali mung sliramu pepujan ning ati Senadyan sepisan ketemu nanging gedhe nirasa tresno aku Rina wengi tansah nunggu antu-antu bakamu wong bagus sliramu sing tak tresno karane wong liya aku wis kebacut tresno nanging ati kumbo gawe lara Ngenes temen lakonmu Pak Ketua gawe loro. sakno Sabar, Ora sabar. iki curhat apa piye? Curhat asline yo. Garwane wong liya. Untung bojone garwane iki setia tenan lho. Heeh. tapi Garwane wong katanya liya. ono sing lakoni akeh gitu ya Sik, termasuk aku. Contohnya salah satunya sebelah saya. Pak, termasuk aku ngono to. Yang penting dapurnya aman. Iki lho maksudku. Ndi, Oh, sing kalau ndi? Pak Ketua mah Sing ndi? boten. Sing Iki lho, ndi? iki lho. Aduh. Cahayane ya beda kok. Oh. Neng apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa. Hatiku Gusti kula nyuwun ngapura. Iya.
ayu sing tak tresnani Rino wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu pepujane ati Senadyan sepisan ketemu gede nirasa tresnaku aku antep siramu balimu iya sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebacut tresno nanging ati ku gawe lara Jangan pengen ngertos kenapa saya grogi karena ada seseorang sapa kuwi Anu bos mie ayam. Mas Agus itu Mas Agus bikin grogi lo. marai huru hara ya, Mas Agus. Hura-hura. Lo ngacak mulai bareng kok aku nek ra boleh karo Sri Moh aja rek. Moh. ditunggoni sak rampung iki Cara aku Kandhani. kandhani. Marai huru-hara. Moh mulai wae. mau Neng apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa hae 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 atiku Ireng manis. monggo Pak Bianto ireng manis semoga Nuwun ngapura Bianto, monggo. karma itu berlaku kawan. Yang merasa ireng manis boleh ya. Monggo Mas Margi. Ireng manis. yang kelingan lelakonku jamane nalika ning pamulangan aku duwe kanca putri grapya ayu lahiran batine nanging juwo ora bisa urip bebarengan sanajan aku wis suka tetep tresno lahir batin Bos mie ayam Mas Agus. Wes anggere wayahe setengah 10-an iki kumat. Pak Pak, tapi tetap terus tenan ya Pak, masih ora dadi siji ya Pak ya. Iya, no. Lah iya, Kudu. ki etok-etoke budar gak enak ini. Wes anggap iki ngajeng ngene iku tembok tebel. Pokoke ra enak. Ibuke mboten mireng ngoten mboten midhanget-anget. Ibu terus mboten Bali. pirsa, Wes lah, Bali. Wes mulai. Anggap iki ini wis dunia milik Kandhani. berdua. Iya, iya.
Patak watu ya. Edan. Cocok apik. Bialah ketawan kok gur mula sara aku ae rumasamu. Mbok kira aku wani kowe. Ternyata Bebek Musri. Bebek. Apa? Sik. Kala-kala live streaming nyanyi karo nyekel aku wae. Ngono ta ya. Ora apa-apa, Matuk. bebas kok. Pokoke player Bebas. iki kelemahane aku wae. Pokoknya wong mabuk bebas Iya. kok. Bayaran 700 800 mulai ndandakno keyboard 15 juta. Bongko karepmu ora urus. Ketawa Jalaran. jalaran perpisah. Kena tenan lho wi. Gak apa-apa, Pak. Wong cah iki karo aku pedhit-pedhit jan. Wes bar Pak Bianto ndi iki? Ya dengan berakhirnya tembang ireng manis maka berakhir perjumpaan kita pada malam hari ini. Wes. Lo lanjut. Yakin Pak Bianto benderamu sesuk ora nek sing ngejop neh. Ha wong piye pemaine ra dong kabeh ngono. Malah saya rame iso. Ora saya rame piye nek ngene Sing koyo iki. ngene. Awet gak awan gur mlosoro penyanyi. Iso nih Pak Bianto. Moh, Ojo kan? dibarengke, ngeri gitu. Sampeyan sing nutupe Pak aku wegah urusan karo wong mburi monggo Pak. Monggo. Mong jalaran perpisahan dipaksa. Omah-omah wong tuane. Bisa ilang marga kelingan ireng manise. Lah kan giliran lambeku muni wis selak nyuwuk. Iki bareng tah cah BG tua iki. Wes. Abik itu. Ora tukang demungnya perusak rumah tangga orang lho itu. Saya